Tutorial cara menyuapin sapi. Enggak nafsu makan, disuapin. Tapi ini ngalem, jadi disuapin. Sapi ini mari vaksin, nggak enak awak. Jaluk disuapin. Singkai nyungosor singkai, golek panganan ya. Tapi mripate kabeh kok ngono kuwi model ya, kabeh. Kayak vaksin kedua kan? Iya, kan kuat ya kan. Kan iki karo ngemiki lho paling. Ini ada antenya, oh. Tak dudui. Ini terah nih uang kadang ya sunki mari vaksin ngunuki. Vaksin pertama rapopo, kadang kedua. Gak nafsu, kaya iki pahit nenu. Pengin mangan iki-iki padha wae. Paling arek paling. Burung kan. Rasa-rasane iki. Iki nyaluk tulang terang. Biasa ya sewenang. Biasanya orang larangan ya. Iki dijenengi kelompong. Iya, kelompong kiki-kikian. Ngalem. Tapi susunya bancar ya. Tapi gak kering ya. Jaluk mangan ya. Ini biasanya ya, berapa ini ya? Hah? Tapi njaluk dulang. Thank you.
Ayo iki nyosor iki. Ayo. Nyosor telan. Ayo. Iki tak kering yo. Alah dilu tak gak meneh. Masa? Ayo boleh. Iki congore putih. Mana aku congore ireng. Rumpesik ya. Ini kayak dulang nih, dulang ya ini tak suka topongan ke sini-sini grinting insyaallah. Oh ini pinggir-pinggir galengan ini ya? Pinggir-galengan, tapi mau ini gundul ya tinggalin ini itu. Yang ini didulang kono ngempeng. Kalau wong gak nafsu mangan alon-alon tapi luwe ngene paling asline iki. Ini sebelah kayak mateng ya. Pirang ulan. Tapi kayak ngene aku nek campurane ireng. Kan abang ya. Yeah.
Dreman dhewe no ya gak dipeso. Lha iya. Perane sik ngalem karo wong, gak nafsu mangan dadi males. Nggih iki lompongnya kan yang diduduk di enaknya kayak gitu. Iya. Yang aneh kayak gitu. Urut meneh. Urut meneh. Andiknya apa? Kunir? Kunir. Iya. Oh. Kunir putih. Iki kate ngembus kuwi. Ngembus tok ora gemeng nyakot tok. Oh. Ngalem. Iya. Iya kan dadi asap ngono. Ora mangan tenang ya. Ngalem. Tapi ini ngalem. Kan pilek. Sapi iso pilek. Ya iso. Dimbus tok.
Sapi ini harus mangan. Mari vaksin. Sapi vaksin ke piro nggih? Pindo ya. Telu telu gak nggih? Pindo paling wis paling. Ya. Nyapa bedane vaksin ora divaksin? Oh, lah divaksin iki paling anu gak gampang kering. Kayak uang ngono kuwi paling. Terus karo dodolane paling larangan apa? Beda paling divaksin mbek orane. Tapi ana sing gak divaksin ya. Ngono ki dijarne ae ning kupinge vaksinan ngono ki. Ora cepet. Sungune apik kono sikune. Sungune dawa wae. Iki lagi manak pipiro iki namu. Iki padha ben telu iki. Oh padha to. Lanang terus. Padha berarti. Bingung lho. Bingung. Orang ae. Bulan lho, bisa ae. Tinggalan. Nah. Ate ngising kuwi. Anone, po anak-ane jentar iki. Tengising. Tapi nek tengising ngising. Mari anak emboke. Nggih.